Lamun Mida lah kelalen maaf ya Mas iya ya mongko terus sebar jenang gula maring kicikucul ya lamun arso ya empuh lah hantuk jatuh kerami den prayitno ing pamili Diseto urung po. Aja waton aja milih wong ayo ping pindho milih wong sugih telu prangkat derajat iku bisa kena sabang sinawungan kabeh luting wicara kang manis manis marmane den prayitno lah ora pikir minang sutit enten niku kaya wong kebelet ngentut nggih monggo Mbak Daryati mangga jenang gula mangke teng Kicik Kucul, nggih. Monggo. Yuk. Kali lenggah mawon apa? Janggleng. Karo lenggah angel, janggleng mandan dadi. Monggo Mas Bongol.
Nggih, jenang gula. Wah, rasane ya wene jenang gula gurih ya, Gal. Kayak apa rasane, Gal? Apa sing dirasa, Gal? Waduh, puyeng. Puyeng mikir nat cicilan dipikir nang tanggapan. Nggih. Niku mbok kayune kali sinten mawon sing ngersaken lagun mangga. Teng mriki gratis nggih. Ah? Podang kuning wah nggih. Podang kuning mungkin dindamelaken singkon nyanyi rombongan Kanak Kidul apa mriki? Rombongan Kidul. Waduh, sing klambine abang apa sing tengah apa sing putih? Kon karo joget, angger sing klambine abang 250 podang kuning tok. Lah angger sing tengah mandan uli miring kae 250. Angger kidul dewek lebih miring maning 15.000 enggak wanduk. Remason karo duit benggol. Tas kresek iya. Nggih. Sing endi ge golek podang kuning sing kidul dewek apa tengah apa sing lor dewek? Kidul dewek. Wah nggih. Sing kidul dewek Mbak Wiwin Bongol Obama. Obama opo bae mangkat iya. Obama Mbak Wiwin. Dialem. Wah. Nyeluk halus-halus boleh semaur kemetar temen ya. Dalem. Win. Tuban kok suara. Wiwin. Dalem. Wiwin menyat. Wiwin menyat. Wiwin menyat. Wiwin ngadeg. Wiwin ngadeg karo bongol. Kok kayak kan main spot ya Win? Ya main. Main. Waduh, Wiwin. Kepriwe? Jempol kabeh utuh ki makan apa dompolan jahe. Apa sih? Masa sinden mak main-main ayu-ayu sikile jempol kabeh. Ya ora jempol kabeh ya, Win. Ya ora. Ya meng dhuwur sending ya nabudel ya, Win. Emang wis ngerti wis genah ana budele. Kapan sih takon ngisore budel, entontok. Entontok kok ditakoken aja. Ya tanggane lho. Mereka nyapa cekelan kaya gue. Nun. Mbok stres. Nggih. Nggih. Niki duluran nang jaduk lagune Podang Kuning. Wah. Podang Kuning ben Ya iya Bapak. Bapak nih Win. Bawa lagi gawe, lagi ngarit turun balik. Bawa. Oh, suarane wis gerok ya. Kowe nyanyine karo cekelan saka kaya penyanyi India kok. Ya nyograp muter tapi Win? anak kota kira bisa muter. Kuwi sih gampang. Cekelan Angger saka udan-udanan mesti. Angger sinden suarane gerok gampang tambane. Apa? Bojomu kan duwe blangkon, esuk-esuk blangkone dikum, dikoloh, dileg. Mari. Bojo si panganan apa? Hah? Bojo panganan apa? Cara ngerti vitamin C, iya. Kayak apa pasukan Randa ya? Tukune nang endi jajal? Tukune nang endi? Bukan Apa iya? Partai Randa Mas Tarjo. Iya. Blok kene ke Partai Randa. Partai Randa. Bisa ki ngarepe Partai Duda. Partai Randa musimatis kanan-kanane ora Ya ora kebayang usah lho. kejujuran, Bok. Monggo engko ditambahi guyon maning monggo lagunipun monggo ngangge Podang Kuning. Wah, yuk ora dibawani ngol, langsung bae ngol. Jere bongol jere kondisi bae kae nusul. Wong ngerti embus-embusane ya nusul ya ketemu. Tungkane dadi. Lah, Masa? wong kaya nyong wingi bar ketanggap kowe janana sing kancaku sakit. Duk langsung nyong menemani kancaku suntik. Ya Win, halo dadah. Masa?
pingin disuntik. Ah, iya, penyakit flu. Flu apa gue? Flu burung. Ya. Moga. Monggo. Podang kuning. Basirin nang kene duet karo kae. Ben sebak itewang, Wiwin Basirin sebak itewang. Rika sing jogete duetane. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggon lek ising tak sayang. Mombang-mombang pitaran golek ora krasa esuk awan nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencrok ning abang kekancangan tak rintik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalip pencokan Tak sungon bakocok Padang kuning agawe pikirku komik kepenak pisan kepenak banget bae Ipo bunga yen kelakon nyanyi slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si budang andutut ati kepranan ora mendok atiku sang saya ndodro tasranani sun pikat mulute bendo Gerong iya lah. Kelangan berita kita seneng banget kayak jogetan. Ho ah ho ho ah ho. Maneman yen nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang mencrok ning gebang kegancangan tak rindik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan Seret ireng tak
ora bakal atiku kegewalian yen si pudang andutut ati kebranan ora mendok atiku sang saya ndodro masranane suntikat pulute bendo Nggih, sampun. Niki wonten tambane jere miki. Tambahan apa? Kembang rawe wis nyawer 50.000. Kembang rawe mangke